Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan nderek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. sik meneng sap. Ya. Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo debok arek nggo ngono kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payung hidup deboke kan apa piye? Lah ya iki, heeh lho jene Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kabel. saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngopo masuk ora nek nggo aku. Ayo. Mau jajal. Lah ya saiki jajal nyindir apa nyinden nembang. Siap. Oh, piye Kok cakep. aku sing bawa? Ya wegah. Aku ora iso bawa.